terus tumbar rindu bumi gunjing maludo guntur ketuk kumepkan joloni di separat durna wong kang kaya kowe Tresna Jumena iki ya aku Tresna Jumena arep ngapa kowe malang kadak methuke aku Durna kowe aja banget-banget aja banget-banget nggonmu jlomprongake janjane ngono kowe kuwi arep melehake Kakang Prabu Puntadewa. Ya toh? Kowe karane Kakang Puntadewa kuwi wong suci. Ketiye putih. Keneng apa kok gelem ngapusi rak ngono karepmu? Ya nek nyatane ra ngono. Kowe apa ora eling? Kakang Puntadewa kuwi najan ta wong sabar. Wong suci ning kae ya menungsa. Tak baleni meneh Kakang Puntadewa kae ya menungsa kedunungan lali luput apes rusak murka. Lah saiki genti tak balik aku takon karo kowe Durna. Ayo untuk memulang Pandhawa karo Kurawa piye? Lho. Ngilmuku tak tumplak kabeh karo Pandhawa Kurawa. Kasektenku tak wenehake. Jayaji kawijayan kanuragan kasantikan to sing balung uleting kulit. Pandhawa karo Kurawa keratan kabeh. Aku ora maido perkara ngilmune kuwi apik. Ning budalmu to mulang Pandhawa Kurawa kuwi ngemu pamrih. Lho, ngemu pamrih piye? Kowe njaluk tak jrentrehake. Kowe mulang Pandhawa karo Kurawa, mbok mulang kasekten, kuwi janjane atimu ora resik. Tegese ngemu pamrih engko yen Pandhawa Kurawa kuwi wis digdaya dadi wong pengpengan mbok nggo garan nabok nyilih tangan mbok nggo mbedah negara Pancala nganti kowe entuk bumi Sukalima kuwi lak nggonku ya ngono apa ora aja kriyak-kriyit mripatmu kuwi rumangsa iki kaya bener-bener nang kowe iki jane ya luput Begawan Durna ngelmumu kuwi jane becik ning ana racune ana upase aku ora trima sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada oh ngono karepmu kowe bayi wingi sore ngertimu apa terus Jumena nek pancen wis sedhe urip ayo tak susulke bapakmu kowe
samar pamoring suksma sinuksmaya winasya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukan ning warana kacarita nengge sang Trusna jemena tanding kawan Resi Durna datan mangga pulya Trusna jemena tanding kawan Begawan Durna ing mangke wis kaidak kailes datan saged ebah sang Trusna jemena ucap mundhuh waing pekakarti lelampahan ingkang sampun kawuri ana cahya saking Dirgantara Jumalorot tansanes kejawi mungsuk manira Nalendra Paranggelung Prabu Pagunadya Bambang Kalaya Den kula bapa kula ingkang putra ing Paranggelung pun Pagunadi nggih Kalaya sampun kagiyating penggalih Bapa Guru lan sampun ngantos darbe Panyakrabawa menawi kula menika nedya malsu babar pisan butek telenging manah kula Bapa Iyawe saking katresnan kula dumateng Bapa Guru kula purun inggih dhumateng loka baka manjing swarga loka menawi kula nderekaken lawan guru kula Sang Begawan Durna. Ratap penggalira Pandhita Sukarma Sang Begawan Durna. Rupi midhanget pangandikanira Narendra Paranggelung Prabu Pagunadya Bambang Kalaya ingkang wis abadan sukma. Apa to sababe Begawan Durna maksih badan wadang saged pepanggihan lawan badan sukma ya badan halus. Manut pangandikaning para winasis manungsa iku kalamunta wis nyedhaki patine pala mangsane diweruhi barang kang ora katon barang kang halus-halus kaya den sumurupi ingkang suwargi ngrumiyining loka-loka pramila mangke Sang Begawan Durna kados rumaos ing mangke kedah nilaraken Madyapada minggah ing loka-loka kacarita dadya kendha nglokro penggalih Begawan Durna boten kraos kalamunta wonten madyaning palagan ucap tresna jemena dupi kraos kendha tandange Sang Begawan Durna sigra numplak kekiyatan ingkang pungkasan tresna jemena ngroncal Begawan Durna den kipataken sigra cinandhak lawan Sang Tresna jemena Jayamrata iki tibaning piwarisku Begawan Durna.
aku ora terno sedaning Kanjeng Rama Prabu Drupada. Dari kelakon tak tugel gulumu. Bakal tanggo undha sirahmu. Tandangmu kaya wong urakan. Ngerti ya to mungsuhmu wis mekaning pati. Ora mbok rukti, ora mbok pepundi, malah mbok gondo, mbok bal-balan mestakane. Mulih mripatku kuwi guruku. Kuwi pepundhenku bajingan elek kuwi. Nyadi Werkudara. Suaramu kok elek men. Wah, Lilanono. Terus tok jemenar tak jaluk. Arep bagi apa? Tak gecek saiki. Nek kowe gecek terus tok menyo saiki, apa perkarane iso rampung? Ngono apa piye? Lelakon sing wis kelakon dadi yo pengilon. Sejarah wis nyebutaken nuduhake. Begawan Durna ku yo ngunduh kowe pakarti kowe kelingan apa ora rikalane adimu Janaka meguru lawan Durna bareng kelawan Ratu Paranggelung Prabu Palgunadi. Lah rikala semana patine Palgunadi karo sapa? Ya karo Begawan Durna kuwi. Nek kowe bakale nesu karo terus Jemena kok jenenge dredah madyane kulawarga. Ora becik kedaden ya wis karben. Ditegake dililakake Werkudara. Ayo mundur.